mau sore Sugeng dalu nyuwun gendeng anteng-anteng. Coba Mbak Sukma duit rodalange. Saiki Sukma iki sapa? Lah niku. Karepe Mega. Sukma sinten? Karepe Sukma. Sukma sinten ta? Karepe Mega. Liyane ki watu ngono. Iki wong kleru ketik. Mboten kan tang lah nek Sukma nggih. Nggih Sukma. Ngoten lho. Aku matur sembah nuwun mah kewengen ruk ora apa-apa. Setengah loro lagi gara-gara ora apa-apa. Ya. Sing penting madang. Ya wis pol-polke wae madange. Lah iya. Ah ya ora apa-apa kok ya Le. Heeh. Lah iya. Matur sembah nuwun karo para panitia Pak Lurah. Heeh. Panitia dusun Rasul. Panitia Rasul bersih dusun ya. Grogol 1 sampai 6 Ruk. Lah iya. Matur sembah nuwun sanget muga-muga ana ing adicara bersih dusun taun niki iso anjalari tumraping apa wae ya Reng. Lah iya. Muga-muga tambah makmur, tambah ayem, tambah rejo warga kene. Lah iya amin. Heeh, luwih saka taun wingi-wingi. Heeh. Lan muga-muga ya taun-taun ngarep saya apik pendak-pendak Rasul ya. Kandhane kok. Iya. Ora ndongake gong. Ndongake apa nek aku kuwi? Lah. Kowe iki yo sak ora arane ndongake kowe iki ditimbali mrene. Nggih, pandonga kula mugi-mugi ingkang sami dados pejabat derajat lan bayaripun mundhak supados nanggap kula melih. Lha wis ngamuk kaya ngono to sing diwake. Aku nan tekan kene iki ora ana pamrih apa-apa kok, Tru. Oh, kejaba ya mung dibayar. Oh. Ora apa-apa ning ya piye ya? Ya ora apa sak gelemmu. Ayo Tru ngaturake pamundutan sing urung sempet diaturke. Ah iya, caping gunung. Ah iya. Sapa sing kepareng bawa? Pak Wardi. Ya. Pak Senen nganyang ora senengane ora. Mesake Pak Senen ki nembung raku bar gara-gara arep turu. Rangka wis mbayayet ya. Jane ora nganti ngeroyos kalau. Heeh. Sedina ket mambenge iki blas urung sare, Truk. Oh, lah iya. Heeh. Wah, blas kurang turu ki ya ngeroyos ngono kuwi ngale. Lah iya. Heeh, Pak Senen men leren men sing bawa caping gunung. Pak Pardi, Pak Cukul. Ya. Enggak, Pak Cukul Rahwana. Ya. Rahwana Raja Singa. Raja hutan. Ya. Enggak. Ya. Saben bengi. Nyawang apa iki? Lembuh. Nyawang
gemblenge Mas. Kona Si semangat oleh aku ki semangat ki nek gara-gara. Lah iya. Mergo cara wonge mulih saka Jakarta nang Jeruk Legi ki ngibarate kaya wis tekan Blembeman. Lah iya. Dilongkas tekan, dilongkas rampung. Tancep kayon. Lah iya. Semangat mangane. Lah iya. yen memajang mung karo janur Kuning. Tamonge ya, aku ki ora iso joget. Mung iso nyolot-nyolot. Wis sak gelemmu, sak isamu, wis sak isamu. Heeh. Ya. kembang wae weton Gentung. Pacita sarwe Masem kira. panas udan Janjin piye Mas, janjin kepiye. Ora. Wis duwe kok ngono. Apa duwe apane? Ora wani aku. Oh. Nek ya ora apa. panas udan udan panas panas Diutane. ngeyup Wow, tak kira. aling-aling caping gunung Hae ora sah iwak. Nadian wadon sarwi sang iwang rego kumandheng sing dalu ora wis bar di ngono kowe wis arep ngono neh kaya padha Mbak Niken yo kuwi piriyane Pak Tukul ngene iki lho lah iya ket mau nyawang bae kok lah walah ayo gak di nang mau dibuntel kok mulai padake apa wae dibuntel aku ki dolan ro garang ki ta, Truk. Heeh. Ira wong wedok ayu kuwi garang le meliri wae. Halo gonggal nek wong wedok ayu, buntel. Bungkus. Iya sangamu ayo ngono ora. Ayo Mbak Niken, ya. Kadek ora iki? Rasa. Ora usah.
Mboten sajeng dibungkus kok. Wis kok ngadeg mega tok wae liyane rasa. Jarjit ngapa jarjit? Kayak ngedrama wae. Ya. Dek jaman berjuang cara kelingan cicilan eman yo oh kodhokku arep nguyuh kodhok sapa kuwi genthoku kuwi heeh mau mengudut ayo nono jarene wis menang katurutan sing ati suwung tak dolan ya sekor bisa gunung desa dadi raja padha lara
caping gunung pun dipun aturaken ya dening Mbak Nyai Niken ya. Nyai Niken ya apa neh le. Ana piyantun request dadi ati ya. Sapa sing keparengan nomik? Biasane ya, oh jumeneng ya. Heeh, ora usah esuk-esuk bubare aja esuk banget. Lah ngapa? Ha kuwi mega engko sekolah. Arek ijen kuwi engko ki, Truk. Oh. Ngertas iki. Ah ngertos kok. Bapake mun ngomong ngendika kula. Iya. Wis sesuk tak ijen. Sakjane niku jenengan niku nimbali kula iki mboten ken nyendeni kok namung ken ngrencangi ya to. Lah iya. Kok tahu? Lah iya. Ya nggo anget-anget panggung ya. Kono ngerti aku ya ngerti. Ngerti napa? Nan? Ngerti napa? Alah. Iya. Aja sembrono to rene. Walah kula ki wong ora sembrono ora iso. Utak-utik to. Wong full sembrono iki dirubung kewan kok. Utak-utik. Ya. Ah ya anu langsung bae. Golek. Wis soalé nek apa jenenge ora sah basa ora aku iket winget diomongi ora sah basa. Yo, ngoten. Sore mau ora basa bareng ro Mas Bagong Jon basa. Ayah Bagong dulu. Ya langsung bae, ora langsung bae ndak kaku ya. Ising kayang grogi ya oleh ta? Oleh wae. Waton grogine ro aku aja ro liyane. Ya. Heeh. Wong ki saka ati ning ati ora dari mata ke mata. Ya. Heeh. Gawe wayang. Ya. Angel golek fotone kono. Sesuk jak bareng nyanyi. Thank you.
cilaka aku truk. Pripun Mas Cilaka. Ga? Dek retin aku ngejadake ora kon nyinden kon ngancane. Asem wis kebedhek lakonku. Ha iya nek ora apa-apa. Kau kan tahu isi hatimu. Ora jali bedane isi atiku saiki apa? Kepiye? Ora bae, ora. Ora bae. Ora bae. Heeh. Ora bae. Ora bae. Saya kendel ya. Isi hatimu. Kae mosok ora salting kowe ya. Grogi. Ya. Yo. Jangan duduk dulu. Nggih, pripun? Ini ada request. Iya. Ana piantun sing request lali janjine. Ki saka Mewakili nek niku. dari Mas Bodong di Korea. Oh, saka Korea saweran 500.000 tapi transfer rekeningku. Terima ora? Ora. Syukur ora aja omongan ngono meneng wae karo tringak-tringuk. Grogi. Iya no. Salah tingkah. Ora. Ora apa ya. Heeh. Iki beda karo asline, Reng. Asline. Nek dandan karo asline iki beda. Oh. Bentenen apa? Ya nek asline kayane ora ketokno lho. Bareng dandan ngene iki kaya luweh. Aduh, ora senengane do. Lah iya. Kemut-kemut kok. Oh, neng omah iso. Ya. Aja ngono kuwi le. Ora. Kalau kodok le nyawang saka kono le tekakean. Yo. Ayo salah tingkah. Yo. Anjo. Kemana? Manut. Ayo, Bol. Ya.
Wah, saya kendel. Lah iya. Yo gelem joget bareng. Lah iya. Ya ngono kuwi sing apik ngono. Ya tak meneng ae wis. Weh aja. Tapi ya ta. Aja panggunge meneng wae. Ora semangat. Tenah ra semangat. Ya. Wong ngono ya can bibit unggul tenan ya. Bibit unggul. PO. Janjane ngene Iki ada piantun WA. Pripun? Monggo dhisik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bucange. Wah, iki wis mau sore. Sugeng dalu nyuwun gendeng anteng-anteng. Coba Mbak Sukma duit roda langit. Saiki Sukma iki sapa? Lah niku. Karepe Mega. Sukma sinten? Karepe Sukma. Sukma sinten ta? Karepe Mega. Liyane ki watu ngono. Iki wong kleru ketik. Mboten kan tang lah nek Sukma nggih. Wis Sukma. Ngoten lho. Aku selalu salah kling. Ya ora apa-apa, anting-anting. Sesuk wae wong iki ora genah jenenge Sukma apa Mega wis kleru iki. Lah iya. Sok wae. Mboten keterangane mboten. Ada. Enggak ada, Ding. Wonge wis sare, piantune wis sare. Jam 12. Ya didemak menyat sentangi. Iya, ya Mas, duduk. Nggih. Sesuk sekolah, anungku sekolah. Perhatian nih. Garapi wae lah aku kene-kene iki garapi wae iki ya. Lah iya. Bisa gatus ya, Dik. Atus tak kancane. Yo wedan jane ora weh. Kae sapa kae le? Endi? Kae lho sing methuki bapak. Ora Mega no, udu kae lho wong. Satria bagus. Ora kenal aku, ora kenal kok mrepeki karo bapak rawuh ning Karang Kadempel. Wah. Kok kok juang. Ayo diprepeki yo. Ayo. Yen neng paloba kaki langit. Oh.